Wes porong dit. Wes lacumu. Eh Salim, Mbak Salim, Mbak Salim, Mbak. Ayo Salim. Mbak Sri, Mbak Sri. Mbak, Mbak Marlan. Iya. Oke guys, mumpung di kampung ini belum nyampe rumah, mau ngeprank Mbah, Mbah Sri atau Simbo. Jadi nanti saya mau nyamar jadi preman, jadi wong gemblung, rambutnya gondrong, dan kameramennya juga pakai rambut gondrong juga. Dibantu sama Pakde, Pakde Cipto. Pokoknya nanti reaksinya gimana ya, kita lihat saja. Karena ini pulang tanpa ada yang, nggak ada yang tahu, kita dadakan karena kebetulan 2 tahun sudah nggak pulang. 2 tahun lebih malah baru kali ini bisa pulang kampung ya. Jadi oke, langsung aja yuk menuju ke TKP. Bentar lagi udah mau nyampe, jadi saya harus siap-siap pakai kostum gondrong. Siap-siap. Lihat. Madep sini Bapak, Bapak dulu. Ah, ndak. Ah. Siap-siap udah mau nyampe. Dek. Mau nyampe. Nyampe. Radit, apa? Radit. Radit langsung turun ntar. Enggak ada orangnya di dalam berarti. Kayak asli. Jadi, Dek, siap. Kita mau ngasih kejutan sama Mbah Sri. Di dalam ada orangnya enggak kira-kira? Kita cek yuk. Masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pamken, ya sugeng. Nek Bu Sri nggih? Nggih. Oh. Ini gerhana apa? Anu, operasi pengapuran. Oh. Pengapuran. Nggih. Okay. Nggih. Niku dioperasi. Nggih. Oh. Pode. Niku melampahi kedah ngados ngagem niki. Dereng kiat to nek. Oh. Makane ampun mantun nggih kiat. Oh, damel mlumpat-mlumpat mboten saged. Nggih dereng saged terus. Oh, nggih alon-alon. Ning alon-alon. Nggih, kula rencange Pak Cip. Dalme pundi? Mriko. Bandung Kidul. Nggih, caket. Oh. Leren apa kidul? Oh, ler kidul nggih enten. Enggah. Nggih, nggih. Nggih. Mau digendong napa terus pundi niki? Mboten pun. Mboten. Oh. Digendong saestu niki gendong mboten? Mboten. Sana. Ini mboten saged mlampah-mlampah mriko. Nggih, niki marang mlebet makan mboten. Peken mboten saged peken. Nggih, kasih apa? Oh. Mangke tekan nggih mun kadah. Oh. Niki alon. Nggih. Waune kosong banget niki pun mendingan. Oh. Kula sinten niki. Engka atas ngaten nggih. Nggih. Ah. Simpun ta enteng. Nggih. Bang wingi-wingi ngaten. Wong nekuk ngaten wingi jeneng saged. Nggih. Nekuk sithik. Daman pelayan, bal-balang tu. Bapa monsel kalau sah. Oh, kacang itu lah buka ke. Enggak. Ya ni mundur caca nak pun jadi. Orang ngerti. Ah. Pengapuran itu. Oh, pengapuran. Lah nek diloske saged mboten? Mboten. Lah niku saged. Nggih, saged tapi nek mlampah ya dereng ki ya. Oh, nggih. Nggih, monggo lenggah disekecake. Lenggah nggih. Oh, nggih badhe. Ya, kopi setengah teh kok.
kopi setengah teh. Nggih, biasane ngaten kula. Kopi setengah teh niku nggih. Senajan alit nggih kopi setengah teh. Oh, ame campur. Campur. Oh. Nggih. Nek mboten kopi setengah teh mboten pati kroso nggih. Nyenam gitu sepur. Olor rel kidul sepur. Akeh anu Pak Tarik. Lah nggih lere lere nggih kidule wetan kulon nggih sami. Nek sing dados perawat teng Palang Biru. Nah niku kula mboten tepang. Mboten tepang. Saestu. Napa koncone napa? Wah, wis nggih kanca nggih. Napa mawon lah. Asihan wau nembe ningali peksi ini Pak Cip. Oh. Nggih. Manuke akeh mriku. Nggih. Yo niku raosipun pripun niku? Menawi nggih saged sanget niki pun mendingan. Heeh. Pun saged ngangkat niku. Oh, nggih. Niki terkenal Mbah sinten? Ngapunten Mbah. Mbah Sri Murni terkenal kok. Pak niki nggih terkenal glundung saking wit napa? Rambutan yang terkenal. Niki nggih. Terkenal Mbah Sri yang di dengkule di okrek-okrek niku nggih. Nggih. Oh. Wis parung dit. Wis lacumu. Eh salim Mbah, salim Mbah, salim Mbah. Eh salim. Mbah Sri, Mbah Sri. Mbah, Mbah Marlan. Rambutnya kumlek. Iya. Bukan. Rambutnya.